Mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Ah, modar tenan iki. kowe ngapa? Kowe ngapa? Lho. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatot kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot kaca Antarsena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antarsena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Gong, kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Dadan nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werkudara barang Ndara Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndara Werkudara. Aku ya katut dosane. Wong aku ya nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Urung ngarep metu. Lho tegese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak, Gong. Neter ketrimane urip Mudar watur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, Ora wedi. lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, Mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu, piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriwasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha.
Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye? Maju ya mudar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Tru. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Si dadi bledok-bledok. Si bledok-bledok, si dadi bledok-bledok. Angel kata-katane. Ngono wae. Wis dieklaske. Mati ya esos wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming mudar ta. Kowe karo aku ki ming ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara Kowe. oke. Sing musuh Ndara Baladewa Kowe. sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa. Kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Rawani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gendapan. Mulak malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk ngono kok tutuk saka kene ya ora apik. Kok ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta. Yo. Mlayu endi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane Mati tenan. Modar tenan iki. kowe ngapa? Kowe ngapa? Halo. Mlayu endi? Rono. Gong. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatot kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot kaca Antarsena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antarsena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. iso. Sep. Istirahat di tempat, gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antarsena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok.
badar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ha to. Guyon. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namanya Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang, cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong panemane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Pun ngerti ceritane. wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Gargoto Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo benerke omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Gargoto Kakang Torjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ha iya. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan ki, Tru. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing sok liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ora? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Lancang. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, biyen ki njukuke wayang nganggo sasmita, Tru. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange Sapa? Antasena Gundulmu mlocot. ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh,
kowe ana Baladewa ngembara mati glanjang ning kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil Tenggul Mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Kalau saya dhewe kok lali. Wis suwe ra pangling aku. Wis ndak kok kian ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winah yo ngesepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana karlen saking ical wujuding iki ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk, Nun. Gong, Nun. Waduh, lekku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sakanane mawon. Ora ada lungguh ngisor ni, Bapak Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ra iso tenguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek sujud kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ra sip. Diapure ra. Rada maju, Truk. Nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes.
Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanono. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae, Tru. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mengki senan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Nah, wis wang. Wis aja dowah-wahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene. Nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, yo Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakakku slamet tapi. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono, aku ki yo golek penguripan. Yo, Werkudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandangi karo Nata Mandura apa dene Werkudara. Manggon to, Gong. Angel rono. Iki ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki ning kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sik sing methoke apa kowe sik? Kowe sik. Aku sik? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Antasena kaya iki men iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngacing Nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, iki nang Baladewa karepe piye? Panus maning jajalan iblis lalat. Iki aku kok medhep kanca iki. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar-ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi
Seksi yen to iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iya apa ora? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki Meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Ora sandataku yen gelem tanpa kun. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe omong aku sing tekani mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ah, mati jeneng bles lalat menungso dasare kowe. Bajigur konangan. Wah. Soboy. Aku toro. Sadron Jodi mati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu Werkudara. Aku Werkudara, tutu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapel wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati nduga mono kae ana ing kadohan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Wonten pundi? Menapa kae sawangen? Satunggiling lampaning edapi-dapi. Kok Prabu piye? Kok Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang lampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Kok Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-kiri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng?
Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara dogelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba. Ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu Gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak kelingseman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo sedaki Sawi kula ndherekaken ora, Bu. Duwe Nareswara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare.
kula aturi sareh. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Laita-itae men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Koko Prabu aturi sabar. Ing atase pun ngakeni Narendra Mandura dikembari karo menungsa ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Sedyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Koko Prabu kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Koko Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu. Senjata Cakra Taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene ya idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, makire piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kok to? Si Adi rak lagi wae 16 kono Guru Ngamarta to. Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Koko Prabu nembe kemawon Koko Prabu Ndarawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasa iki mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Kliwasa ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentala karo Sedewa. Pon Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggawa pustaka Jamus Kliwasa dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik Sedewa ditundung minggat? Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Kliwasa ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh.
Saiki rasane saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Walah, idake sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padake. Anggere lali suarane. Wa Prabu piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yayi? Lho, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho ming muni Yayi kok ora entuk yayimu dhewe wae piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yayi? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Wong anturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Lho Pak Cilaka, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya mingune. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Baliya kaya wingi ngene ana kawan. Petruk, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, Waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le lara wis banget? Wah, wis ora iso apa meng mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek lara kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok larane. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Ndara. Sing dadekke kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petruk, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sakanane dhisik tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamus Klima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekaning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Mboten. Mulih. Nggih. Tak sangoni Puja Basuki. Wah, Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyoh. Sing nggawa Petruk nggih. Pira ya, Truk? 20.
Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyuk. Yo. Ora. Abang kok. 100. Nah, 50-50 mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omong nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae. Isih. Caopan e. Wis padha mangkat to niki ngestaken. Nyuwun pamit jenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki. Rembek marwa sing sang Manggyat Kurda. Manggyat Kurda kata kaping irika sang Pinarwasa. Irika sang Pinarwasa. Koko Prabu. Nggih. Tengapan ngaten menika kala wau anggenipun badhe ngudari saestu angel. Yo pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ingkang mimbana Ndrawati. Wekasan nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawahing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ya, muga-muga Kresna. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi nengga dhateng ngrayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siat-siat ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sedewa durung bali. Mengko diaturake kalawan Kakang Semar Badranaya. Merga ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi Jawata Ngejawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadhang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo pun Kakang ya bakal sowan kersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Koko Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna.